Oke, yuk jelas nada. Pakai Pardi, Pak Susilo, asik. Ayo Mas Darmadi, Mas Bubu. Ayo Mas. Bismillahirrahmanirrahim bersama dengan jelas nada. Hatiku Terus piye? nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa Mas Darmadi Tak suwun rina lan Mas Bobo ini aja lali pawelengku sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa Mas Andio suwun rina lan sliramu wae piye dalem Kang Bos Sandio ya Bos Sandio oh haus
Oh, minum Iya. dulu. Aku minumin apa piye? Oh lah cah Eh, edan. lah piye maksudnya iki dituangke ngono, aku sing nuangke ngono lho, Mas. Napa meleh Mas Andio? Bablaske napa niki, Mas Adio? Udang kuning. Udang kuning, heeh. Udang kuning Mas Landak. Ombe terus, ombe terus. Es terus, watuk kowe engko. Ojo lali. Yuk. Aja lali pawelingku. Bagaimana Go, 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 go. Fitri, aku kancamu. Aku kancamu. Oh, lah tak kira lek Pak Santia mau. Mas Darmadi. Ayo, Mas. Pak J monggo. Ya merapat-merapat sini no. Mas Pardi. Mas Susilo. Oh. Oh, oh. Mas Warno. Ayo, Mas. Bersama Ayo, dengan Mas. campur Ayo. varitas nada Anda semuanya. Esok awan ning Matur sembah nuwun. wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi. Mas. Kalau kae kasut kok aja ngece Mas Pardi podang kuning agawe pikirku komik seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen aku nyanding slirane asik. Mbak Tari maju. Hatiku saya keterang tak serandani son pikatulut bendo. Mas Susilo, Mas Pardi, Mas Tepos, asik. Jelas nada lo iki Mas. Ayo Mas Satyo. Ayo. Enak Yuk, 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 yuk. Ayo. Esok awan ndek omah wis ora krasan keluyuran aku goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang nggon ku goleki ora krasa esok awan nganti bengi.
kuning Pak Narno. Ring kuning Mas Eko. Spesial buat Mas Tepos. Mas Bubu. Yudi monggo jurangane mie ayam monggo Pak Yudi Mas Yudi Cungkring dos Susilo aku ora kekalane nali kasih ratu pamit kali kasur udan terus jalani nganti mantep rasa jroning apa meneh sayangku ya oh ya terus isih ana tresno apa sliraku ra krasa kangenku kangenku iki tanpa apa-apa duwe gesenya Indonesia legani dulurku lanang lewung Dik ra ketang sak pupuh diaturke
Kapur Sari. Ayo Pak D. Las, monggo. Ayo. Bandele wong atiku nalikane ditari sepisan ketemu Butari wong wayu katilanku godhok ati rinten lawan dalu Terima kasih. Mas Susilo Piye Mas? Duite ijek to? Ayo. Nenek ijek iki. Aduh, lah yo rene. Ngadeg. ayo Satria Pandita Rata. Ayo Mas. Ayo ajak. maju mundur masa iyo matur suwun Pak Susilo, Mas Bumbu, Mas Darmadi. Mas Bumbu di mana-mana. Sabda Pandita Ratu sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti ingkang tresnaku bakal kinawa mati. Matur sembah nuwun Dek Fitri, Dek Tari, ugi ngaturke panuwun Mas Andiyo sak rombongan.
Indonesia. Sawindu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina setan rasa rina wengi katone netra masuk cahaya Nuwun Baji, semoga berkah selalu. Niki lho, aksingan niki. Baji rasa nyawer. Indonesia. Amin. Oke, itu. Sawindu tak tinggal lunga ora kerasan atiku nelongso. Wah, dek yati. Saben dina tak rasa rina nelongso batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Sing sabar Geron. ati-atimu dhewe kene lho mosok atiku Mosok aku ya atiku loro kan kene. atiku ngono ning kene Lah mosok iya. ning nggonmu Lah iya, atiku loro. Lah iya. Oh iya, kok dibaleni ya. Tempoki nggonku ae Oke, baik. Samulya
bersama dengan Fitri Triplek Padi. Jelas nada tuh ada semuanya. Bersama Gogel. Wah. Oke? Oke, baik, baik. Asik. Ucul Dimas. Ucul Dimas. Asik bersama dengan Fitri Triplek Padi. Janji tresnoti sekseti lintang-lintang ing tengah ing wengi aku kanandang asmara Gusti kula paringa usata bulanne wayah wengi mambaika kening ati iki aku seneng aku dawa ayu kata anti-ati Fitri Iya sayang. goyang dayu Tipis-tipis kong. masuk deh. Wong bagus aja sirane rasa. Aku tega gendong tresno. Oke, ganteng. Gawe sewu rasa nandani atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu kados ku pengen ketemu tresno sekti panggil rahayu. Kita goyang lagi, bro. Ayo. Asli kembali, jelas nada. Bersama dengan Fitri Bukawati. Sangkose pokoknya. Masih kembali buat kedua ngomong. Janji tresnoti sesedi lintang-lintang ing tengah ing wengi aku kang nandang asmara Gusti kula paringa usata Rambulan wayah wengi nambaika kosing ati iki masyaallah masyaallah Sakit. aku cantik ana ngendi dawa ayu kata anti-anti ya saya didik lah
Oke, banget. Lelangun asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa kang mas tentremno atimu aku setya Hey. Ayo. Yo, jelas ada. Spesial Pak Dodo. Hey, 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 Masih bersama dengan campur sari nyanyi di sana. Jelas nada. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong wayu pepujanku ati susah angkat sliramu mana di mana anak kambing sayang. Awak lungkrah ra bisa turu wayanganmu reredu atiku diterima esok Rino waktu tangandian aku tetep nunggu kowe balik. Rasa kangen ra bisa mari piye pakmu nyopo sira kang bisa nambani. piye Pak Mus nek ngene dadine piye Pak Mus Awerno Rasa ya ampun manut oke aja semangat langgung bagus wis kuwi direp bakal layu mundur ora suwe fitri bali bisa sumanding ana ing sisihmu yo yo ayo Bas spesial Bolo Cokek Indonesia Mas Turut Raharjo Mbak Starsel Mbak Lusmini Wilujeng Sonten Mas Joko Purwanto Bongek Bukel Pringose Nyopros Mas Sumba NTT ayo Mas oh ya Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong wayu bepujanku ati susah kangen sliramu
rino wengi tak anti-ati aku tetep nunggu kowe bali Sayang, kendangi ora aku. Oh, ora tak terkewe kok. rasa kangen ra bisa mari yompong sira tak bisa nambah Hae, matur sembahun Buje. Aduh. Apa kemang urung? Urung. Apa iya? Aja semayan lan lengkas tresna kuwi direp kalayu ana rasuwe fitri bali bisa sumanding kangene semu mas kangene semu ayo yo ayo mas ayo mas Gus nalikane kowe ninggalke aku ayo bunda rebes pilih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratoyan ngombe rasane mandeg ning gulung wong tegas ngenteni jiwa ragaku aja gawe bingung rasane atiku godhong tema muga kena kanggo tomo kangen sing tak rasane jero Tuyumu lane semu rino wangi agawe bingung atiku lali-lali malah saya ngelelo dan malah katone moto bucajan bingung atiku Pak Tiarto kelinci ucul asik Pak Yudi we we Pak Kial kita kendil monggo Pak Yudi Pak Dodo Pak Yudi monggo Pak Yanto Ible monitor Mas Yanto Ible
sampun absen. Sampun. Ayo. Oh durung kok. Durung kok, ndek wau DP. Oh Pak Giarto, monggo. La jepulane Ayo absen riyen. Niki sampun lagune. Sampun, monggo. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Tuan rumah Pak Yudi. Ayo Pak Hajat. Mas Yudi Cukring. Masih bersama dengan campur jelas nada. Kebak tulisan warna abang nondo isih padha. Mas
masuk diajar. mau Pak joget. Yudi sama Ibu katanya tadi mau joget. Pak Yudi, ayo joget. Belum. Tapi lagunya masih ini toh. Ayo gayeng ke. Oh iya. Catatan. Yo. Ayo Mas Dodo. Saya menaati Pak Yudi. Tapi dong ono ing kasur. Monggo Mas Biarto, Pak Yudi. Ayo Pak Yudi. Ayo ayo. Aduh. Yang lewat aku kelinget kupuk air biyen aku leret Mas Yudi Pak Yudi. ning cagak kotak tulisan warna abang tondo isih legat kupuk air dipun wati wiwit biyen tumeka saiki Monggo monggo. kupuk air kebak crita Tur-tur. kaya wengi nganti gagang rina. Ini kira-kira lagunya apa lagi, Mas? Wes, Wes. lagune nemen Oh iya nemen ya. catatan. Catatan. Oh kurang dhuwur. Catatan. Oh samono. Ya. Catatan. Slow. Sajrone. Ora lutur. Relakan tur-tur. Saya menaati. Maju. Mundur. Aku kowe Upuk. Yo. Jelas nada untuk Anda semuanya. Ugi tan kantun kagem Mas Mus. Juragane jelas nada. Oh.
lujan wis mewan cilik sirwengi si Cakala lotan bisa nendra gumlundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget gendera nalongso wong tininggal ibu klawan Rama pulo-pulo wis bejane saiko yo ten titi lolo banget gen nirana longso kuci waku nyawang lelakonira tansah upaya saban dulu marganing lelaya sok disetel ya Mas karo masah karo dandani kusen nyetale bogel ora ki salode nyamlenge kok kene kok no rasana ora kadang mitra wae ya akhiring jaman kapan boyo kinalesno kenyobrono bisa paripurna jelas nada campur sari makarya sinarengan Raja Wali Audio mundang bukti dimenggarakan langsung lumantar cerah foto video syuting mari bersama dengan pendengar jelas nada untuk Anda semuanya asik wos mewan cilik serwengi sidudala lotan bisa nendra gumblundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget gendera nalongso wong tininggal ibu klawan Rama pulo-pulo wis bejane sainggo yo ten pini lolo banget kene rona longso kuciwaku nyawang lo lakonira tansah ngupaya sapan dulu marganing lelaya Mas Santia bengi iki ketok ganteng. Edan tenanan ya. Ra celuk piye bolo kenthel kok. Kali kula ndek ben ngeten kok. Mas Santia to. Lah nggih, pokoke sehat kita Dik. Mas Santia sugeng dalu. Mengke pokoke gayeng, lagune seragenan terus. No rasana ora kadang mitra wae
yo akhiring jaman kapan boyo kinalisno kenyop pronto bisa paripurna wis lega ya Mas ki mau duda lola Mas Sandio boyo lali bergoyang seragen asik jelas nada untuk anda semuanya Pak Dewardi tak kial tak kendil si nyokek yo atiku rumong salega kene ngakon catur netra lan kang dosa sotya amung tansah kati lituran buta kalah kurang luwe 3 taun anggon kutan sakalamun saben panci bangun wis mantep ora ketut mesemo wong manis aja wis pedati usada lara uyung nyedak olungku aja ragu-ragu rasa saga iban daru kaya ya arek gayeng urunan kok pisan aku ngerti ya wis pokoke dina iki dimarem-maremke nggih Mas nggih Pak D nggih om sedayanipun pupung panggih kalih jelas nada saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantuk ilangke rasa jepu ati laku wis ketemu
wes mrentati usada nandang wuyung nyedak olungguh esek-esek aja ragu-ragu esek-esek prasasat tiban daru pengendang kok ngoso ae nek ra seneng mbok ngomong awit mau anyak mau lho MC-ne ganti mus penak to aku ki yo MC-ne mumet ngono ya ora diresiki ngono kene iki bere barang rung entek kok saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantuk ngilangke rasa jamu ati aku wis ketemu anjing ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian regane 50 leh kumbayar kleru atusan rugino yo jelas ada untuk anda semua ada untuk anda semuanya Indonesia Ecos oke Najanku bocah gunung Opo kowe ra kelingan jelas nada Mas Wiwit Boyolali tersenyum Mas Yuki ora susah karenan
sik. Jek siji no penyanyine. Ya didekne no. Walah, alah. Nek bengi melek ya hene kerokan. Apa kowe ra penak menurutmu? Yo jelas nada Jo. Ayo yo. A. Kiol tak kendil masih bersama dengan Yati Pembelawantinya Indonesia Berau. Jos. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae angel dilaleke riwayatku Sing ngersake sinten Ki Bogil Adi Prayitno? kenalan dhewe. Anje. Kene. Gel iko gel suka-sukane gel. Iki bogel mania kabeh kene aja wedi. Iki. Tenang no pikirmu ora ono dibrakot kowe engko. Anje. Kenalan kabeh. Ora apa-apa ora bakal. Aku ngenteni marga janji-janji Maju mundur aku bisa nambani lara asmara Bogel mania Semas
iki di ati dhewe nyilih atiku. Latimu ki nek ngendi? Ati kene kok nyilih gorku. Lah ya kan atimu to mau ke. Atiku kok. Atiku to. Rasa dicethake, ya moga-moga dikasih kesabaran, keikhlasan ya Gil ya. Heeh, niki begal mania sedanten iki. Ora kesusu lho. Ora kesusu. Lah sing akan buru-buru sapa? Aku jek pengen awor kowe yo. Oh ya wis baiklah. Ya jek penak kok. Ya. Hah? Nggih. Lah nggih, begal mania matur sembah nuwun buat ibu-ibu mriko matur sembah nuwun. Pak De Susilo, Pak De Pardi, Pak De Bubuk, Mas Antio. Lagune apa neh Mas Tepos? Karo kanca dhewe rasa ngono kuwi ra apa-apa. Pak De Susilo napa? Pak De Pardi. Monggo. Godane rondo saged. Mas Antio napa? Siap. Napa? Derek mawon. Oke, baik. Oh, terus kariyen. Aku ngonteni yo. Aku ngenteni sembah nuwun bogil mania weleh-weleh lho wong kok ngene kok enek sing ngepen barang lho Mas padahal aku dhewe iki nek ngomong sida iya yo oh jelas nada lho iki Seragen bergoyang monggo Mas Tepos Mas Joko Mas Antio, Pak Susilo, Pak Pardi. Yuk kek yuk, yuk kek yuk, yuk kek yuk, yuk kek yuk. Pancen abot dilakoni urip becik renung Lu oh mana pancen dadi kembang lambe merono mrene mung dirasani wae kudu piye banjur kepiye dadi rondo mas akeh godane matur sembah nuwun ayo mas Mbak Ayu jangan patah hati aku sih jadi pengganti aku setia sampai mati ireng-ireng tutuketan ayo bareng urip bebrayan ayo bareng urip bebrayan ayo Mbak Ayu janganlah ragu jangan bimbang
pikir maning aja dipikir maning hae ora percaya ngandikamu Monggo. Niki pasukane sapa? Yanto bagus dhewe Yanto Piye? Ganteng dhewe. Yanto Ganteng dhewe. Yanto merengut wae Oh merengut, apa merengut? Yanto Guyu. wetenge luwe Guyu Yanto wae. Yanto Yanto Ganteng, ganteng, ganteng. Yanto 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 Bagus, bagus, bagus. Yanto ireng Oh, ireng. Yanto Elek. lah dalah bubuk asmara mas Ayo. ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam susu perawan Piye? rasane ra karuan Ah, susu tari Piye? metune mung sithik Apa kuwi? Oh Siti. gubuk asmara bus Ayo. Luka spesial Bapak Susilo Mas Andio monggo Mas Darmadi oe o Monggo Pate. Mas nada yen liwat aku kelingan kok kae biyen tak golere neng cagak tepat tulisan warna apel tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andung tresno tanpa bantal tanpa kuasa apa tadote ke taman asmara gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kagetrina caketan sajroning ati luntur saya merati aku kowe dadi garwa Jos Mas Sandio Atur nuwun. yen lewat aku kelingan kuku kae biyen tak golere ning cagak kebak
tulisan warna abang tondo isih legan Upuk kae nyimpen wadi piwe biyen tumeka sak upuk kae kebak crita wayang wengi nganti jagat rina Sampun, ora diblabaske. Manut ya Mas Andi ya. Pak Susilo bablaske napa? Lah napa? Blabaske napa Pak niki? Pardi, Pak Darmadi no. Lungiting asmara. Suwuk sik ya Mas. Lah nggih. Cadetan. Cadetan